alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala wal yahdhar lan becik wedi sapa wong kullal hadari kelawan sekabiani wedi minad du'ai sangking dungakno bisyari kelawan olo ala nafsihi ingatasi awak diwini wong au ala awladih atawa ingatasi piro-piro anak wong au ala malih atawa ingatasi bondone wong au ala ahadin atawa ingatasi wong suci min ibadillahi kang saking piro-piro kawulane Allah Ta'ala wa in zalamahu fal yakil amrohu ilallah. Jadi ngerti ini ampun ngantos tiang ni kundungano elek ting awak ikyamba atau ting anai atau ting hartani atau ting tiang lintu sopo aywis. Jadi pertama ojo nampe kundungano elek ting awak ini. Loh, apa yono wong dungano elek ting awake nggih wonten mawon. Kadang-kadang tiyang niku kan sumpek begitu, kadang-kadang putus asa terus akhire dungakno elek dhewe ting awake ndungo mati lan lintu-lintune ngoten niku ampun. Nah, dungakno elek ting anak apa yono ngeten iki nambah sering terjadi. Yaitu nalikane tiang sepuh merasa kecewa kali putrane atau disakiti atau mun mboten kiat nggih nahan muring-muring akhiripun anak niki didungakno elek niki amur ngantos dongane wong tuwa menyang anak niki mandi nggih mandi saestu apa meneh nak ndonga elek niku nambah nemen mandine. Jadi walaupun kadang ketok mboten ndonga tapi keprucut nggih ngomong sing piye ngoten niku nggih kadang dadi subhanallah jenengan sakit ngambil iktibar kali kejadian ingkang pernah dipun alami kalian juret. Juret niki tiyang kriyen mboten umat Kanjeng Nabi, umat kriyen begitu. Juret niki ahli ibadah. Ibadah yang Masya Allah penggaweane sholat. Setunggalipun wekdal pas sholat niki ibu ini ku ngundang-undang juret. Juret, juret gitu. Akhirnya pun juret niki taruddud. Ya opo, opo tak batal no sholatku, opo tak terus no begitu. Akhirnya memutuskan tak terus nawahi begitu terus no sampai selesai. Lalu terus yang wekdal malih nggih kiambake salat meneh ibu nggih ngundang-undang meneh akhirnya pun keranten ibu niki mboten dijawabi gelo tibake ndonga ngeten Allahumma latumithu hatta turyahul mumisat kirang langkungipun dungane begitu. Gusti juret niki ampun pejali ngantos jenengan nyumerapaken dumateng juret nyumerapaken wong wadon sing ahli zina. Ibuke mboten ndongakno muga-muga juret zina tapi ampun pejali kriyen ngantos jenengan semerapaken dengene zaniyah wong sing tukang zina. Subhanallah. Dedungo sing ingetan iki kok mandi. Mandi ini mboten cuman sekedar juret diroi wong wedok sing tukang zina mboten. Tapi lebih parah daripada niki. Juret pas tengah sholat ana wong wedok ayu
terkenal ahli zina. Dan niki mun ngomong-ngomong wis sanggup badhe naklokaken sinten jurat, badhe ganggu jurat. Sejare apa jare ndekne ngoten. Pas jurat salat diganggu kalih tiyang istri niki. Jurat niku nak salat mumpun khusyuke ra bakat, ndelok mawon mboten. Akhire wong wedok niki ngerayu jurat, ngerayu karepe kengken ngempali. Dijak zina intinya begitu. Jurat mboten ngurusi blas. Akhiripun wong wedok niki ngejak wong liya yaitu tukang angon wedhus. Lah jenenge wong angon wedhus nggih. Dijak wong ayu pisan, gelem hamil niki akhire. Sampai babaran. Lho bareng babaran ngomongi ora kok anake wong sing angon wedhus tapi ngomong anake sinten? Jurat. Wah, fitnah saestu niki. A'udzubillah. Masya Allah, masyarakat ngamuk keranten merasa kecewa. Sing biyen-biyen dipun hormati keranten ibadai keranten khusyuke, kok sekarang tiba ngetengi wong. Perasaannya begitu. Walaupun ini mboten bener, yang paling kecewa itu kan begitu. Jenengan misalnya kadung hormati setunggalipun tiang, kok tiba terus polah tiang ini sampai zina. A'udzubillah. Niki sangat kecewa pasti jenengan. Sangat kecewa. Jadi masyarakat niki marah, akhirnya tempat ibadah juret niki dipun rubuhaken. Dipun apaaken? Rubuhaken. Jadi mboten tafahum kriyen, mboten tabayun kriyen, bener apa enggak langsung ngamuk. Lah juret tiange wali duwe keramat yang luar biasa. Ono apa iki jare? Lho sampean jare iki lho ngetengi sampe ndanak iki jare anak kok sampean. Juret wudu, salat, barang ngoten tangklet langsung teng bocah cilik sing digendong. Sopo bapakmu? Man abuk? Dijawab ra'il ghanam, tiyang sing angon wedhus. Wong-wong semerap kabeh, Allah. Jadi sing ngetengi bukan juret tapi sinten? Wong sing angon wedhus, sing jawab bocah cilik niki sing durung wancine iso ngomong dengan keramati juret saged napa ngomong. Nggih nek pas tepak juret sing difitnah saged ngeten nggih. Sing difitnah wong biasa. A'udzubillah, hatta takok kowe anake sapa, bapakmu sapa, yo meneng. Mboten gadah keramat. Lah niki nuduhaken wong tua wedok niku dungane mandine luar biasa. Padahal dungane ampun pejai ngantos jenengan sumerepaken wong wedok sing tukang zina. Mboten tok. Lho kok tibake sampai kena fitnah gak karu-karuan ngeten iki. Subhanallah. Lan iki nuduhno nak waline Gusti Allah taala niku terus diparingi kekuatan dengan karomah-karomah yang luar biasa ngantos bocah cilik sing urung wancine ngomong saged ngomong. Barang masyarakat mun ngertos nak jurat mboten salah. Lan getun kabeh nggih. Akhiripun kepingin mangsulaken tempat ibadah juret meneh. Juret badhe dibangunaken ngangge bangunan saking emas. Tapi juret mboten purun, kengken balekno kaya asline mawon, mboten purun mewah. Lan iki nuduhaken nak waline Gusti Allah niku mboten gadah keinginan, mboten gadah ta'aluk kalian donya. Jadi nak ngingali kaya ngeten nggih wong juret sing ahli salat mawon kena omongane ibuke mawon kaya ngeten. Ya apa nak tiyang biasa? Tiyang biasa terus ibuke niki ndongane sorih teng keelekan terus yo napa. Lane aja sampe nggih ngelakno wong tuwa kranten kadang wong tuwa nak pun mboten saged ngempet niki mungkin medal sesuatu saking lesane. Kok walaupun getun perkara wis kadung keblablasan niku ya apa. Nah mulane padha njogone wong tuwa nggih ngoten. Khususipun ketika wong tuwa ngamuk aja sampai ngomong sing piye-piye. Aja ngomong iki ya apa putra jenengan wah nuakal, jangan bilang begitu. Jangan bilang wis sae kok anak kula alhamdulillah tambah ono doa. Ngoten mawon. Aja ngomong aduh gak kuat aku nakale luar biasa. Wis nakal jenengan dongakno ngoten lak tambah napa? Nakal.
Kala jadi aja sampai ndongan elek teng sapa wae. Walaupun tiange nyakiti teng jenengan kaya apa wae, wis aja ndongan. Nak saged ndongan apik. Dadi aja ndongan elek. Jenengan emut Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nalikane dipun kejar-kejar kali Surakah bin Juksum. Surakah niki badhe mejahi Kanjeng Nabi. Mereka nak sing iso nangkep Kanjeng Nabi atau mejahi diparingi pinten unta 100. Dikejar kali Surakah Kanjeng Nabi kali Sayyidina Abu Bakar sing disarengi kali Amir bin Fuhairah. Bareng pun dekat saking Kanjeng Nabi, sing bingung niki Sayyidina Abu Bakar. Bingung, bingungnya ora apa, mikir ro Kanjeng Nabi nampak saya dipejahi apa, begitu susah lan bingung. Akhiripun Surakah sak jarane niki ambles. Jadi sikile jaran niki ambles. Wis ambles isih ngetokno niki dukhon koyo keluk. Mumpun kados dukhon. Akhiripun Surakah ngundang-undang Kanjeng Nabi nyuwun didongakno. Nyuwun didongakno jarane saged melampah malih. Dongakno karo Kanjeng Nabi. Melampah malih. Lho melampah meneh kok digawe ngejar Kanjeng Nabi meneh. Nek kebuhangeten sak estu niku. Ambles meneh. Jadi mboten kapok. Tiyang nggih ngoten niku. Kadang lagi sepindah niku dereng kapok. Kaping kalih mau dereng kapok. Lho ngoten niku njaluk dongakno meneh karo Kanjeng Nabi, dongakno jalan meneh. Lho, kaya ngejar meneh. Ambles meneh 3 kali. Terakhir mboni. Didongakno meneh njaluk dongakno meneh. Akhir kare Kanjeng Nabi didongakno tapi dengan syarat. Wes dene kan wis kapok-kapok. Engko iki nek ana wong kok ngejar-ngejar Kanjeng Nabi kudu Surakah sing nolak. Kudu sing balekno aja sampe ngejar. Saestu. Dongakno kare Kanjeng Nabi saged jalan meneh, balik akhirnya gak sido ngejar teng Kanjeng Nabi. Lan sedaya tiyang sing badhe ngejar Kanjeng Nabi disanjangi Surakah wis tak beresi karo aku. Dadi akhire mboten sios ngejar Kanjeng Nabi. Niki maksud kula deloken saene Kanjeng Nabi. Badhe dipejahi, sing mejahi kene musibah, Kanjeng Nabi disuwuni donga, ya didongakno apik. Ambles nambah muka-muka ambles mboten. Niki Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mulane ojo sithik-sithik ndongano elek. Lagi disakiti sithik mawon. Langsung maca Hizib Nasr ping 41. Dengan orang niki jenengan saged sabar. Dengan sabar jenengan angsal ganjaran. Kalau mboten wonten tiyang sing bentuke kaya ngeten-ngeten iki terus kapan jenengan dapat pahalane sabar itu kapan? Mulane nek wonten tiyang ngomeli sampean, sampean gak salah. Nyakiti nok sampean sampean gak tau nyalah iki mestine iki berarti Gusti Allah nekakno ganjaran kanggo aku lewat wong iki. Alhamdulillah. Tapi jare jenengan wis muga-muga ganjaran tapi gak lewat ngene yo. Nek wong sing mboten iki diam. Dadi memang berat lho nggih, disakiti wong itu sangat berat dan itu cobaan. Bukan kok cobaan, cobaan kangge jenengan. Jenengan kuat napa mboten? Kalau mboten kuat kadang disakiti balas nyakiti. Iki berarti nanti akhirnya jahil ketemu jahil, tiang kafir. Kanjeng Nabi mboten bareng. Cara muni nggih ngoten tok. Gunung niki digawe malaikat diwalik blek lho nggih. Tek wong kafir ini. Tapi Kanjeng Nabi mboten keras. Kanjeng Nabi tetap punya harapan. Somo apa anak-anak wong kafir niku gelem masuk Islam, gelem iman. Lan harapane Kanjeng Nabi niki saestu terkabulaken. Terkabulaken. Jadi akhiripun kata wong-wong mboten kok sithik-sithik dungan lek mati-mati. Nek wis mati sing dungan kualat karo aku. Niku mboten sae sanget seperti itu. Jadi wong sing dakwah ilallah niki kudu atine penuh dengan rahmah. Atine penuh dengan kasih sayang. Jadi dungakno apik, dungakno wong sing dizalimi amrohu ing perkarane wong sing zalim dipasrahno ilallahi maring Allah taala wal yardha lan becik ridho sapa wong sing dizalimi binusratillahi kelawan ule nulungi Allah taala lahu
wal yardha bi nusratillah kelawan oleh nulungi Allah taala lahu maring iku wong sing dizalimi. Ngeten. Wong niku nak disakiti, dizalimi kalih tiyang lintu niki kadang mboten kiat. Saakhire ndung anu elek. Lho ngeten iki mboten sae. Nak jenengan dizalimi, aja bales ndung anu elek, aja bales nyakiti, tapi pasrahno kabeh menyang Allah. Pasrahno menyang Allah taala. Ya, nanti ting akhirat totalane. Innallaha la yumli lizzalim hatta idza akhadahu lam yuflitku. Gusti Allah taala. Niku nyerantekno tingine wong sing zalim. Jadi kadang-kadang wong zalim mboten di ndang disiksa kali Allah. Timbarno disik. Tapi iki ora berarti kok dimbarno mbaro selawase mboten. Tapi mungkin wonten wektali, nak pun dicekel, disiksa kali Allah, lam yuflithu mboten badhe diculno kali Allah taala. Terus lah mulane nak jenengan dizalimi tiyang, ridho kali pertolongan sing Allah dan jenengan yakin pasti Gusti Allah sing nulungi panjenengan. Mboten kira mboten. Tapi jangan sampai minta min entak muku-muku wong ngene niku jangan pasrahno mawon menyang Allah Subhanahu wa taala. Tapi bagi tiyang sing kepengin zalim lha niki. Bagi tiyang sing kepengin zalim kudu eling. Nak wong sing ape didolimi iki nak wis ora kuat kok sampe ndonga iki dungane mustajab. Dadi kersane ki ambek mboten sias napa to? Dolimi. Wonten tembung dakwatul mazlumi mustajabah. Dungan wong sing didzalimi mustajab. Polane sampean nak punya keinginan zalimi teng tiyang enggal-enggal imut teng niki. Iki engko nak tak zalimi nampe ndongakno aku bar wis mandi tenane. Lho kadang-kadang ngoten, mergane wong nak didzalimi bener sing apik meneng, tapi kadang-kadang merucut. Kadang-kadang malih wis ora kuwan dene mbales sak kadare begitu. Kayak ceritane Sayyidina Sa'ad Ibn Abi Waqqas. Ya Sayyidina Sa'ad eling kula radhiyallahu ta'ala anhu. Panjenenganipun difitnah tiyang. Dikabarno salate mboten sae. Lah yang sahabate Kanjeng Nabi nderek salat kalih Kanjeng Nabi, semerap salate Kanjeng Nabi, lho kok ana fitnah? Jarine gak iso salat. Akhire diramekno kaya apa kudu dicoplok saking dadi imam. Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu mboten pingin rame-rame. Sayyidina Sa'ad dipun coplok. Sayyidina Sa'ad cuman dungakno tinggine tiyang sing zalim, didungakno Allahumma atil umrahu wa aridhu lil fitan. Gusti panjangkan umure tiyang niku, wa aridhu lil fitan, adepno nok fitnah. Allah, wong sing zalimi Sayyidina Sa'ad iki gak mati-mati. Mboten pecah-pecah. Jadi didongakno panjang umur. Tapi nggih ngoten wa aridhu lil fitan niki mandi pisan diadepno teng fitnah wis tuwa mboten mati-mati. Kapan ana wong wedok lewat diganggu dijawili. Nah, jadi kapan ana wong wedok dijawili. Barang ditakoki ana apa sampean wis tuwa kok jawili wong wedok lewat iki. Jawab asabatni da'watu Sa'din. Aku iki kena dungane Sa'ad jare. Lho, ngaten nyadari. Jadi aku iki kena dungane Sa'ad. Wong jawili wong wedok lewat itu kan mboten pantas. Isih nomon mboten pantas. Apa meneh wis umur 100. Umur 100 kok wong wedok isih gelem jawili kan ya mboten dadi omongane wong kan nggih. Dan niku jare asobat ni dakwatu Sa'din. Lah niki lho sing perlu jenengan angen-angen kalau jenengan mungkin nggih, wallah alam tapi muga-muga mboten kalau punya keinginan zalim itu ilingo. Wong sing didolimi iki nak dungane nak ndonga dungane man mandi kersane kita mboten wantun dolimi teng tiyang. Dolimi niku ora kok artine cuman sekedar ngampleng teng utawa ngomong pi mboten lho nggih dolim niku maceme kuwata. Mitnah tiyang, ngrasani tiyang niku dolim lho nggih. Njibuk bondone wong, njibuk tanahe wong nggih. Njibuk hake tiyang lintu niku sedaya dolim. Qala wal yardha binusratillahi ta'ala la sing didzalimi waline sinten
Gusti Allah walaupun mboten nyuwun napa-napa, Gusti Allah sing mboten trima. Ngeten iki nggih wonten. Qala wa fil hadis lan iku tetep ing dalam hadis. Utawi dawuh man da'a ala man zalamahu faqad intasara. Utawi sabane wong iku lamun ndongakno elek sapa man ing ngatasé wong. Zalamahu kang ngani ngaya sapa man man sing mburi ing man da'a. Faqad intasara monggo teman-teman wis ngalap apa kemenangan yakni ganti tu artine bales. Monggo teman-teman bales sapa man. Dadi nek wonten tiyang didzalimi kok kiambake terus ndongakno elek tengene zalime wong sing zalim iki berarti ndekne wis bales niki. Ngoten. Dadi kok teng akhirate mun mboten angsal ganjaran krana didzalimi, kranten kiambake niki mun bales. Wong dijiwit pisan kok ndongane balese mati. Wala khairu fid du'a bi syarri ala zalimin wala ala ghairi. Wala khaira lan ora ana kebagusan iku mujud fid du'ai ing dalam dongakno. Bisyari kelawan isi musyar. Apik iku piye? Sing apik niki wal yaj'al. Becik dadekno sapa wong badalad du'ai aleh ing dadi gentine dongakno alaihi ing atase zalim atau lindune. Dadekno addu'a ing apik lahu maring zalim atau ghairihi. Mati niki mati atuk mendingan jenengan dongakno ya Allah ya Rabb mugi-mugi mawon keparingan tiang niku paringan panjang umur fi taatillah penggawean ibadah penggawean sae gitu kados cerita-critane para ibung akrobi ngeten ceritane. Dadi wonten tiang akrobi wong desa ngoten dugi teng Kanjeng Nabi nyuwun peweweh nyuwun sesuatu kali Kanjeng Nabi diparingi pun lah kok terus Kanjeng Nabi takok aku wis apik karo awakmu lho kok jawab arabi ni dereng sahabat-sahabat Kanjeng Nabi sing pireng mawon iki mun pegel kabeh iki pun gregeten e kudu mateni arabi niki wis barang badhe ngeroyok teng arabi dilarang kali Kanjeng Nabi nah niki dilarang kali Kanjeng Nabi. Mungkin jenengan tahu mengapa Kanjeng Nabi kok sampai ngelarang para sahabat ngeroyok teng arote akrobi niku. Perumpamaane kaya unta sing berot. Unta sing berot iki kalau dikejar kali tiang sing mboten gadah nambah melajeng, begitu. Tapi nek wong sing duwe paham, nggih, carane piye ben unta niki mboten melajeng. Jadi akhirnya arabi dianggap kaya unta ngoten dilus kare Kanjeng Nabi rokon ya arabi. Mergane nyakiti teng Kanjeng. Dela jubi krana welase arabi enggak dibiarkan masuk neraka. Tapi dipun tarik kare Kanjeng Nabi. Ya apa carane ben gak mlebu neraka? Lho ngoten. Olane nek jenengan niku roh wong nyakiti jenengan atau ngelakoni nang khusus muka-muka fulan keparingan hidayah, muka-muka fulan keparingan rahmah, fulan keben selamat, ben sadar begitu. Ojo ditungakno napa elek. Wa fi hadisi Aisyah talan iku ing dalam hadisi Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha annahu utawi setune kanjeng Nabi iku kana ana Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam iku yastahibbu remen Kanjeng Nabi minad doa saking doa al jawami'a ing pira-pira donga sing ngumpulno makna sing akeh al gawamila kang sempurna-sempurna kabeh wayadau lan ninggal sapa Kanjeng Nabi mak ing perkara siwanane ndonga ngangge doa singkat tapi maknane kata singkat lafale tapi komplit. Ini yang paling diremeni karo Kanjeng Nabi. Niki sing disebut-sebut jenis Kanjeng Nabi nak ndonga mboten nate ngangge donga sing dawa tapi isine sithik. Remenane napa? Pendek tapi isine kata. Misalnya kaya ngeten iki. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil angan artine ya Allah artine donga niki luar biasa bon luar sing dijaluk hasanah.
hasanah fid dunya hasanah fil akhirah, selamat saking neraka. Iki tujuane wong urip ngene iki mun. Dadi teng donyane enak, teng akhirate enak, wis cukup. Mergane wong urip niki nanti teng dua tempat tok. Sakniki teng donya auzubillah nak mengke teng akhirat sangsara kaya-kaya gak tau ngrasakno enak. Mulane ketika jenengan hasanah fil akhirah, wah iki paling top. Niki jenenge doa jamek. Termasuk yang mana niki? Faminat da'awati. Mongko iku setengah saking piro-piro dungo. An-nabawiyati kang bangsa kenabian al-jami'awun ingsun ing panjenengan. Al-afiyata ing karakso ayil hifz fid dunya ing dalam dunya wal akhirah. Gusti kula nyuwun afiyah fid dunya wal akhirah. Nyuwun kula selamat, nyuwun kareksa fid dunya wal akhirah. Direksa saking sedaya perkawis sing mboten enak, sing mboten disenengi. Teng dunya dislametno saking sedaya perkawis sing ora nyawa adzabil akhirah. Allahumma hi dengan akibatana ing pungkasan kita fil umuri ing dalem pira-pira perkara. Kulliha ya sekabiani al-umur wa ajirna lan muki nyelamatakan panjenengan ing kaulo min khizjid dunia inani nopo akhirat sikso akhirat niki pun tunggu luar biasa. Allahumma rzuqni tajiban wasta'milni salihan. Allahumma hi Allah rzuqni muki paring rizki panjenengan ing kaulo tajiban ing rizki ingkang bagus. Wasta'milni lan dadosa keno tiang ingkang lakoni sinten panjenengan ing kawula salihan ing amal sing sae. Gusti kula dadosaken tiang sing amale sae. Oh mbon niki donga-donga sing jenenge jamek ngene iki. Nek jenengan bingung donga ya, maca donga-donga niki. Niki mun dikumpulno kali sae. Nggih, lan nek kirang kathah, delok nek azkar mungkin tek dhewe nggih. Dan jenengan kirang kata tambah nono al-khisnul hasin. Kirang kata neko wiridano dungu-dungu nabawi sing dikumulo kare Syekh Mulla Ali Al-Qari. Tinggini al-khisbul a'zam wal wirdul afkham. Sama enten. Bukan delik. Tapi kita pe ndek cilik ngeten wiritan nabi kabeh. Wah jenengan nak nyuwun iku berarti maknane opo sing tau dijalukkan jenabi jenengan jaluk. Eh Masya Allah. Timbang kok nggawe donga dhewe wae tidak keliru nggih. Nganggo dungane Kanjeng Nabi ora ana salah. Mesti bener. Penting waconane sing bener. Engko maca dungane Kanjeng Nabi diroba-robah lafale. Diroba-robah harokate. Lah iki sing bahaya. Jadi wasta'milni salihan iki berarti njaluk Gusti kula dadosaken tiyang sing nglakoni amal saleh. Allahumma alhimni rusydi wa a'idzni min syarri nafsi. Allahumma hi Allah alhimni mugi paring ilhamu panjenengan ing kawula rusdi ing bener kawula wa aizni lan mugi ngreksa panjenengan ing kawula min syarri nafsi saking awone awak kawula. Allahumma hi Allah inni satuhune ingsun as'aluka iku nyuwun ingsun ing panjenengan alhuda ing pituduh. Al-huda ing pituduh wa tuqolan taqwa wal afafalan wiki wal ghina lan sukih. Artinya semukih saking lintune Allah. Nyuwun afaf, afaf niku mboten purun haram, mboten purun makruh, mboten purun syubhat. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Allahumma hi Allah kama hassanta kados uliye bagusaken panjenengan khalqi ing kedadosan kawula fasin mongko mugi bagusaken panjenengan khuluqi ing budi pekerti kawula. Gusti kados jenengan bagusaken teng kedadosan kawula akhlak kawula bagusaken ya rab. Lah niki masalah khalqu wis dibagusno kali Allah mboten wonten qaim. Wong sing penggaweane poso, penggaweane qiyamul lail,
mboten keranten nopo, tapi sebab bagusnya akhlak. Sebab bagusnya nopo akhlak. Jadi husnul huluk, al hulukul hasan, nikilah sing isa. Lah mulane Kanjeng Nabi teng Quran disifati napa, wa innaka la ala khuluqin azim, siramu Muhammad iku nyektine ing ngatasé budi pekerti sing agung. Akhlake Kanjeng Nabi nak njenengan kepengin semerep, nek jawabane khuluquhul qur'an. Gusti keadaan waktu sir dadosaken luwih bagus. Jadi sing ketok karo wong niku dadosaken sae, tapi sing ora ketok dadosaken lebih sae. Waj'alan mungkin dadosaken panjenengan ala niati engedeng kawula salihatan ing bagus. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa as'aluka, niku bahayane mboten cuman teng awake dhewe tapi ngantos teng keluarga sedoyo, teng anak, teng bojo. Mulane usaha lan nyuwuna terus dumateng Allah, jaluk rezeki sing halal lan thayyibah. Tiyae mawon mboten dipun tampi kali Allah Taala. Wa as'aluka lan nyuwun ingsun ing panjenengan ilma amal mutaqabbalan kang diterima. Allahumma ij'al khaira umri akhirah wa khaira amali khawatimah wa khaira ayami yauma liqa'i. Allahumma ya Allah ij'al mugin dadosaken panjenengan khaira amali ing luwih bagusi khaira umri ing batang panjenengan. Allahumma ya Allah arinil haqqo haqqo warzuqni tiba'ah wa arinil batila batila warzuqni jtinabah. Allahumma ya Allah arini mukim rohno panjenengan ing kawula al haqqo ing perkara sing hak njenengan sumerap. Warzuqni lan mugi paring rezeki panjenengan ing kawula ijtinabahu ing ngedohi al batil. Insyaallah niki ndonga sanget sae. Gusti kula duduhno pundi sing hak, perkara hak tampakkan ing kula dalam keadaan hak, memang hak. Kadang-kadang didelok sebagian yang mboten batil, tiba-tiba dilakoni ternyata batil. Mulane nyuwun sing hak diketokno hake, sing batil diketokno batile. Lan diparingi rezeki nisbate te hak saged nglakoni, nisbate batil saged napa ninggal. Kadang ngerti wong, nah iki batil tapi mboten saged ninggal begitu. Wa amin rawatina. Allahumma ya Allah ustur mugi nutupi panjenengan auratina ing pira-pira ep yakni cacat kita. Wa amin lan mugi ngamanaken panjenengan rawatina ing pira-pira wedi kita. Allahumma ya Allah rabbana he pengir fid dunya ing dalam dunya hasanatan ing kebagusan, wa fil akhirati lan ing dalam akhirat hasanatan ing kebagusan. Wa qina lan mugi ngreksa panjenengan ing kawula azaban nari ing siksa neraka. Niki donga rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, niku donga sing paling sering didamel donga kalih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Eleng kula teng al-adzkar wonten keterangan kapan Kanjeng Nabi donga ditambahi rabbana atina fid dunya hasanah. Hasanah fid dunya niki secara anu nggih sifatipun umum sedoyo kebaikan teng dunya. Anak bagus si hasanah fid dunya, bojo salihah nggih hasanah fid dunya, amal apik nggih jenenge hasanah fid dunya. Nggih jenengan sakit nglakoni keapian, sakit salat, sakit duha, sakit niki itu namanya hasanah fid dunya. Wis ngoten anake apik-apik nurut-nurut pisan. Namarin hasanah fil akhirah puncak hasanah inggih punika mlebu surga niku tanpa kedisian mlebu neraka. Ini sing paling top-top hasanah fil akhirah, dan niki dinyatakno kali teruse waqina adzaban nar. Gusti kula jaga kula reksa saking siksa neraka. Jadi walaupun sebentar, walaupun niki Gusti kula ampun lebetaken neraka. Walaupun sebentar, jangan dilebokno neraka. Sinten sing badheku kuat mlebu neraka. Wal yaftatih lan becik ngawiti sapa wong addu'a ing doa. Bilhamdi kelawan muji lillahi maring Allah Ta'ala, wassana ilan ngelem alaihi ing atase Allah Ta'ala.
Summa bisolati mongko kari-kari kelawan maca shalawat wassalam lan salam ala nabi ing atase kanjeng nabi wa ala alih lan ing atase kawula wargane kanjeng nabi. Wal yakhtim lan becik mungkasi sapa wong doaahu ing dongane wong bimisli dzalik kelawan sepadane mengkono hamd wassana lan shalawat salam. Sumal yaqul mongko kari-kari becik ngucap sapa wong ba'dahu ing dalem sause ndonga sause mungkasi dungane maca amin ing lafal amin. Dadi ngeten nggih. Donga niku wonten tata kramane, wonten adabe. Ketika adab-adabe donga niki dipun lakoni, niki nggarai donga nambah dipun ijabahi. Lah di antara adab-adabe donga niku napa? Donga niku wiwitana dengan hamdalah. Jadi muji dhisik teng Allah, ngelem teng Gusti Allah, kemudian mau sholawat salam kagem kanjeng Nabi. Lah mungkin teng akhir doa juga begitu. Jenengan akhiri ngangge hamdalah, akhiri ngangge sholawat salam. Apa nggih rahasiane donga sing diwiwiti ngangge sholawat salam lan diakhiri ngangge sholawat salam kok terus mandi atau mustajab? Nggih, meragani sholawat salam niku mesti dipuntampi, mesti wis. Gak ono sholawat salam sing ora ditampi niki mboten wonten. A'maluna bainal qabuli waraddiha illa sholata 'ala nabi Muhammadi. Niku pun adimi sholata 'ala nabi Muhammadi margani faqabuluha hatman biduni taraddudi. Jadi amal kita niki isih taraddud. Mungkin diterima, mungkin mboten. Kecuali maca sholawat 'ala nabi. Nak niku piye faqabuluha hatman biduni taraddud. Mesti dipun tampi, enggak ada taraddud. Kalau sholawat teng awal doa ditampi, sholawat teng akhir doa dipun tampi, niki Allah taala mboten ngira nolak sesuatu ingkang wonten teng ta'i. Lah saiki nak ndonga sitok, sing ndonga sitok. Lintune maca amin ya apa? Oh nggih, mboten apa-apa. Wonten dawuh-dawuh sing nerangaken kenging. Sebenarnya dados pengadatan biasanya bar salat fardu niku sing donga imame mungkin makmume maca napa? Doa. Qala wal yuksir lan becik ngakeh-ngakehno. Sapa al abdu sapa kawula jidan kelawan banget. Nek kelakuan masu ila iku ora disuni sapa Allahu taala syai'an ing suwi-suwi ahabba kang luweh kasenengi ilahi maring Allah min ayus ala tenimbang yen to disuni sapa Allah afiyah atawa donga niki donga sing napa nyuwun afiyah iku min ajma'id da'awat setengah saking luweh ngumpulnane pira-pira donga wa afdaliha lan luweh utama-utamane isi mau adda